Ojo lapar wikan til dadi seksi, putih kembange gugah rasa sing wingit iki. Mambu wangine sumebar ing jero ati, kaya ana sing bisik nanging ora katon penandane. Kenongo kuning gantung ing selasa ning panggodhongane simbah, supaya urip dadi pepadang. Najan wis garing wangine ora bakal ilang, kaya jeneng sing luhur tetep ajet ora bakal peka.